Oke, langsung mangan ae sowe. Mbak murake resi-resi, guys. Jangan asem. Lawe bakwan. Ndak mana Mbak Mur tak mangan? Terus tangan neh. Kloro-kloro, Mak. Semangka lho, Mbak. Tak cah, beres ya. Pokoknya iki semangka terus. Lah kok kuwi ketoke warnane ngono, Mak? Bosoki Mbak rambut anu. Nggih. Jangan asem gitu, pokoknya hidupku jangan asem terus. Bismillahirrahmanirrahim. Lupa ya. Linti. Eh apa? Apa yang dapat ya? Aku langsung tinggi. Mau? Sambelnya orang nganggo ane. Nganggo terasi. Terasi mari open, Mak. Orang. Orang kino. Ya sikile ora oleh, Mbak Mur. Wong si putih gak oleh, Mbak. Ya Allah. Terus Pak mangan opo? Mbak masak anu, Mbak? Cumi-cumi, Mbak. Cumi-cumine masak, Mbak. Pangan di. Pangan di ya, wis. Mbak Mur takon masak jamur ya? Jamurnya seso. Saiki mosok yo masak jamur, pokoke dimasak itu mama, tok pangan lho. Emang. Oh, kau enggak? Alum cuma. Mbah ni dah lek keles kondi. Kau untuk kelesan semua. Tenan ini sambelnya apa? Iya, Mak. Yang ketujuh sambelnya apa? Sambelnya pasangan ini. Garos, gak masak lo. Anu ketoknya asem ini ketutnya ini gak langsung ketoknya anu. Kocot sih, Mak. Ketok asemnya kocot, Mak. Itu anu, karo sing biasa nih. Jadi untuk kayak ini juga anu. Kocot. Jangan lupa kredit insulti kata buat kenal uangnya tak rasanya kayak teko. Iya Mbak, tidak iya, tidak. Mbak Mur melok buyang gue. Apa nih ya? Apa nih? Aku kok jroki Mbak ora isin. Tenangane aku wujuto. Mbak bakwan satu Mbak Mur. Sekarang utama sih ya. Gue dek. Gue kok jroki isin kepada. Enggak nari. Lah enaknya ini kalau Mbak lombok apa maksudnya? Tepungnya sidik-sidik. Umurnya panjang, Mbak. Dirasani. Ya Allah, alhamdulillah. Nak wedok teko, ya Allah. Ya Allah, ini tak
inceng mau ya Allah biar tak rasane. Lah ya batinmu anak wedok teko ya ana mandek sak pinter. Tak tulang tak. Bismillahirrahmanirrahim. Ayune sah pintere manut dadi wong anak wedok kok manut pinter ngono kok aku ya seneng. Ora tau bantah nek dikane kon rono ya rono kok ya manut ngono lho. Pintere lenduk lho. Terus aku gak bena, Mbak. Kok suka benak lho, masalahe piye? Pocah kok ayu pinter ya Gusti, sing pinter ya nduk ya. Sampeyan mak wis suka ngopeni kowe wis delok kas kios enek sing ngopeni. Sopo ora rapam? Kok pakmu ngopeni kowe kok rumangsa. Mbak nopo, Mbak? Mbak iki lho mau lho aku jenengan pun gede pun pinter. Wis pinter lho, pinter megawe, megawe ya pedak nisan. Kok megak? Aduh lah Mbak yo. Nggih, Mbak mulu. Kula jenengan rasane nopo, Mbak? Ora ora. Jenengan boten siap dahar mengket. Wis to, aku iki seneng nek mangan ibu ini Mbak Mor, pinter mangan kok. Nek tak dulange Mbak Mor, ibu Mbak Mor, anakku dulange Mbak. Boten kok kabur. Wes gede kok. Muga-muga tepat jodone, tepat rezekine ya. Wong tuwek karek ndongakno, monggo. Untuk jodho sing cocok sing gelem cicak. Ngrengku bertanggung jawab. Sing penting kuwi kan. Wong lanange sugih marat engko karek ora sing ngendumi. Pengen iki yo duwe pasangan-pasangan sing wong lanang dek. Duwe akeh mergawene yo bayarane gedhe arepe. Aku dek kae iki gak mikir Mbak San. Ana aku dek kae yo angge kene tak jak urip bareng masalah gawean Pak Arifin iki nek rong digawean nggar rong iki bojo aku iki ya Allah pedes peran Mbak 0000 kok digawean Mbak Mur sami dah karo kulo ya Allah Mbak Mur melak dulure lanang terus dipecat Mbak Mur nganggo adike dhewe ya Allah rasane bojoku mergawe apa ya gak mergawe nggih Pak Arifin nunggu omah kene. Awur boe ngono kuwi. Mangger. Apa jenenge? Nusul aku dadi nganten anyar kuwi nggih. Mbok pirang dina ngono kuwi nusul aku. Ngono kuwi ya ora kei dhuwit ya ora apa nggih. Njajal aku wis tak rewangi bakul-bakul nggih. Mangan dik jaluk mbokku aku. Dadi nganten anyari nul putul. Orang duwe apa-apa. Kadang ya dikei mbah-mbah mergawe apa gak roh aku ngene. Terus pedes perasaane ya Allah. Ora digawean apa-apa. Terus nek tak tutno ae. Adik iki Nur metu terus digendani Pak Arifin. Digendani ah mu bingung aku nek kae wis pirang taun nang kira aku lek critakno bingung. Wong kepethuk aku ora mergawe blas. Terus Oga merke nggone kangane nggih terus ndekne nang randu ngeturna aku omah kuwi sak omah kuwi enek kang wolo, enek emo, enek uwar. Walah. Bok Mbak omahku, Mbak. Sak dulurku, Pak Bu. Sing padha awer kabeh ngoten Mak ya. Iya lah. Nggih wong anak akeh ya nek an jek urung padha ndek panggon nggih ngoten nek. Heeh. Nek kang wolo ketok wis nek kaplingan borong yo ketoke. Ketoke nek kaplingan. Gak ketok kok ya sak omah piring kok. Sak omah iki dienggo wong telu telung jodho kok, Mbak. Telung jodho niku. Iya, lha iya. Tukaran kuwi. Masih tok kang wolo nang kene, aku sing nang kene. Terus kene ketoke war koke. Ketok ketoke nggih aku lali wisan. Walah. Terus Pak Arifin. Pak Arifin terus kenal-kenal karo wong kono kuwi. Terus kenal karo jenenge sapa ki Menco.
kedulan nggone mintu. Kowe gelem gawe kowe. Sesuk ngeret mbak aku. Ini kan mintu kan wong-wong ratanan lho nggih nek didulan ngono. Didulan nggone masune dhewe. Terus mintu ngejak koncone ratanan nek didulan rantu. Sesuk melak aku ya blek ngernet. Ngeret nggone lek lan kowe. Berarti anu pas anu niku Pak Edel sakit nyopir, Pak. Mak. Nyopire ora patek, Mbak. Isa tapi rung patek. Terus diwarai mento, diwarai masungil, terus iso kuwi mau. Terus diambek bose lek lan. Terus dikei gawean, ya wis lek iki cekel mbek mento, mento melok bos sapa kae lali aku. Terus cekel kuwi lek. Nyopir opo, Mak? Kol. Kol tapi ndek kae jek rame kok yang anu bakul-bakul kok bolo-bolo ku pasar iki diangkuti ndek nek kabeh kok ngerane sing nek bakul kabeh. Rekomenden teko iki nggih. Terus kuwi lagi iso mangan tapi aku sik dodol nang omah terus anakku dodol nang omah nggih aku dodol nang omah dodol lengo dodol yo ngono kuwi lah Mbak nang omah polaan nang pasar mulung ngono kuwi nggih aku tak rewangi ngono kuwi mau. Mangan yo jek njaluk mbokku kadang. Mbokku dhewe. Mangan yo golek-golek. Kadang asam tapi aku jaluk makku sarang ya gak jaluk makku aku pokok iso berdikari dhewe kadang aku kayak dik mbokku ngono kuwi lu mak dhuwit makku mangan iki anakku nek dikek dhuwit ngono terus aku iso dodol kuwi terus malah mbokku nyelengi Mbak Mur 500 dicelengi 500 aku daganganku ra dhuwit aku malah celenganku diwehno nek nyelengi 500 oh, diwehno aku yo makku kuwi ngoten yo Mak sam ya Allah aku lan anak-anake den nurun gunku ngono ki do nyelengi, Mbak. Yo keturunane keluargaku wong Mbok Lina iki persis mbahane kok mulane nyelengi Arifin yo ngono. Mesthi duwe celengan, ora ngarah ndur ndur celengan. Aku nek ajarno ngono mergo mbokku dek kae yo ngono. Walah. Yo sugih marati karo bojo ora karo wong tuwa, wong tuwa ngewangi-wangi, Mbak, wong tuwa iki. Mbok nyepot dari belakang penisane sukses bersama. Oh alah. Rekasan ora mergawe Pak Arifin kenal lek dame si ora mergawe nganti iso mangan saiki. Nganti saiki iso koyo luweh. Lah iya wis tak syukuri ae. Yo pancen mak cobane gedhe Mbak Mur aku mbek Pak Arifin. Pokoke anggar kuat nglakoni aku bakal yo mangan warek pokoke aku. Yo kadang yo mbok man warek mbok ora nggih wong paya nek tukaran memang montang manting yo cek kantil Mbak Mur aku. Ya Allah Gusti aku ngantek urip iki masyaallah tak waca saiki nek ndek kae yo maca yo iso nglakoni dute. Ngantek saiki aja wedi wong omah tangga iki. Ora mergawe pokoke sementing wong loro nggih niate wong loro. Bebrayan wong loro, sugih melarat wong loro. Wis intine kuwi. Ora mangan. Kan yo mikir dhewe nggih nek wong tuwa duwe cek dibantu Mbak. Yo jute yo ditukok apa dibagi lemah iki, digawekno omah. Yo mbok mangan ra mangan ra urus marot tuwaku iki. Gak urus arep ditukok semente bagi anu papan panggonan kok. Yo lah iki sing panggon iki. Nggih. Njajal kene gak wong tuwek sugih ndak ape kek sakmene ambane. Kegale pake pinten. 6 lumah tanah sawah rumah tanah sawah kan asam berarti riyen Pak iya Pak Arifin iki dibagi yo omah ditukokno tanah dikei sawah dikei dik kabeh anake makku ngono maro tuwaku ora aku nak aku anak ora gablek aku malah dikei kertu yo kertu kae diwarisi duwe warisan tinggo iki tinggo sapa tinggo kanganku iki wolo nek karepku iki ngene to kan iku dulur-dulurku yo ijek padha njaluk, Mbak. Dulur-dulurku war moh noroki, kon noroki aku. Tak critani nggih, tak critani sak bener kon noroki aku. Aku iki jane wis aku wis ora urusan ambek lemah randu, Kang. Wis tak wehno, wis tak wehno. Aku iki jaba wis mbok nggo apa kono gara aku tapi ngesakno dulurku lanang. Dulurku lanang padahal wis do duwe-duwe saiki padha njaluk tanah warisan. Ya wis pempacane tanah warisan iki tetep njaluk. Sugih melarat tetep njaluk. Neng nek aku gak njaluk. Aku wis niat aku wis gak njaluk. Ya wis arep piye kon noroki aku ya wis tak torokane. Ora apa-apa aku ngono. Tapi aku nek kon tuku saiki aku gak iso aku.
itu toroki bukan piro kok tak toroki ngger kok pamane wolo yo sok ben anake nek iso yo ben ditoroki anake ngono ae. Lah piye piye nek karepku yo karepku ki yo ngene e wolo ben manggon kono pamane war kan manggon kono anake dadi wong loro ngono lho. E war kono nang karep akeh adik-adike kei piro kono pamane kei piro lah sengko sing wolo anake engko kei piro karep pamane kei karek mo las wolo ora karek kei kuwi tok to aku ki ora njaluk lho. Wah aku ki kei wis bagi karepku aku ngrekakno dulurku mau tak kon tak rekakno tak kekno dulurku lanang sing ora duwe tanah engko nek tak tuku aku tanahe aku terus kan dadi ngene yo hae hae aku nek aku manggon arep mbuh ya mbak sak kemeng arep ape dinggo kuwi wis tak kongkon ora apa-apa. Nah aku ki ngrekakno kan ngono. Maksudnya jenengan kan bombo kan maksudnya anake manggon ngoten to. Nek karepku kanganku ben manggon ber duwe tanah panah. Engko wareng kei piro adik-adike ndekne duwe tanah ning kono. Engko terus apa? Wolongku anake bareng kei kono karek las mo no wi war wis noroki kan kok genten anake wolo noroki genten kei mo las no ngono lho. Lho aku malah sing paling akeh dhewe le. Nggih. Omah ijek bagianku tak wehno. Lah tapi jalukane ngono ya wis ya tetep tak tuku gak apa-apa. Ngira sapa ngerti anak-anake sing iso tuku ya ora apa-apa tinimbangku gadek. Lah Mbak Yuku ora gelem tuku. Ora gelem tuku ya wis ora apa-apa. Tak tukune ora apa-apa. Nek karepku ki tak tuku aku. Aku ki ora nuku nek karepku ki dulurku lanang ben tetep manggon kono. Anake lanang war bereng kono. Engko war gak dulur-dulure. Lah sing anake wolo kuwi engko yo bareng gak dulur-dulure sing gak entuk. Penak jane yo. Tapi yo emo njaluke didol. Aku nek larang-larang emo, engko nek ponakanku sapa ae sing ape norok engko bathek kelarangan ora kuat aku ngono. Ngono. Nek iki lagi tak cerita lamban taun ku ndangan pengen jenenge nganu mak tak anone ngono. Oh jenenge warisan Mbak tetep nunggu hukum agama tetep bagi Mbak ke iso. Ora iso tetep po. Hukum aku yo benerno dulurku yo benerno. Nek aku wis nek aku wis lilo kan yo Mbak, aku wis kei dulurku wis tak lilano. Tapi dulur-dulurku kan tetep jalu. Nek aku wis dibedel dikleak aku tetep ngkei. Tapi kono jalukane didol kabeh untuk anjeman roto. Nah, dindum roto karek. Lah nek dindum roto ya karek. Lah kok Kang Wolo kan ya tetep ora duwe nggon, ora duwe nggon aku ki arep mboyak Mbak dinggo ora popo. Engko cucuk-cucukan dulu anak-anake ya ora popo ngaku ape tak bopo. Sok ben nek kono duwe ya ben ditoroki ora popo ngono. Aku wis ngono ae. Nek ditoroki ya syukur alhamdulillah ben budi daya. Gak ditoroki ya ora popo. Lho aku ki paling penak dhewe. Nek pengen tuku tanah dhewe, engko omahe digenjong ya monggo, wong wis tak oleh wis tak kakeki ae. Ngono ae aku wis pokoke tak pasrahno ngono ae, Mbak. Aku wis pokoke manut ae. Ku nek gelem ya ditata, ora gelem ya ora apa-apa lho. Aku iki paling penak. Mau tanah lho, Mak. Iya. Dinggoni ya ora apa-apa. Nanggon iso nanggoni tapi ora wenang adoh. Nggih, ya wis gak apa-apa. Wis nek karepe kono. Ah, Mbak merana wong Mbak tulung, Mbak. Sinten? Gak ero. Ya wis kono ngger pokoke aku wis nggih berbuat apik muga-muga ya wis karek kono penerimane kaya apa ya tetep warisan tetep dibagi. Wis ngono ngger sing penting donga dinowo, sing penting seger waras, dono sengkalane cedhak rezekine dono bae. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.